ngrasane kula nyes. Nggih. Nuwun sewu. Atine ditata dhisik sing makarya sing nyambut damel kula Bu. Sisih cendire sing kena wiradati kula boten jenengan. Nggih. Lamun kepengin nangis monggo tak aturi ndugek kele nangis kersanipun boten ngregeti putrane anggenipun Nurwata. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Cuma ila hadratur ruhi Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa baitihi atahirina ajmain. Lahal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semua ilah hadratin Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Landaman hormat wiwitan dan wekasan hormat Bapak Adam saha Ibu Hawa. Landaman hormat dinten pitu pekenan gansal. Sedaya kala dipun hormati kegiatan samang surana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten sepan malih tamal hormat sedaya para nabi-nabi saya Abdul Qadir Jilani, Mbok Dewi Fatimah, sekabat sekawan Abu Bakar, Umar, sahabat Ali. Sedaya kalau dipun hormati kegiatan samang surana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten sepan malih tamal hormat para wali-wali songo ing tanah Pulau Jawi, khususipun Kanjeng Sunan Kalijaga Raden Syahid Raden Patah Al Akbar Sayyidin Panetep Pranata Agama. Sedaya dipun hormati kegiatan samang surana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten sepan malih tamal hormat Kanjeng Sunan Kudus Syekh Jafar Sodik, Kanjeng Sunan Muria Raden Umar Said. Sedaya dipun hormati kegiatan samang surana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten katalupun malih tamal hormat cikal bakal ing dusun Peganjaran Dukuh Delingo. Sedaya dipun hormati kegiatan samang surana puji pandonga wilujeng selamat. Lan boten katalupun malih tamal hormat ahli kuburipun Bapak Harkan Wijanarto saha Ibu Suyanti ingkang sampun sumari wonten ing alam kubur. Ghafara wa hudunubaha wa satara uyubaha wa nawara dorikaha. Lahal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ala hadiniyah khususon sedulur papat 5 pancer kakang kawah Adi Ari-Ari anak Muhammad Anjar Haristianto. Hadiat al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin rasulillahi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naimin. Allahumma shalli salamatan bidin wajada minan wajada minan wa bisa. Allahumma ba'daidana wa hab lana innaka saluka innaka antal wahhab. Allahumma birlaha warhamha wa fu anha ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana wali walidina walil mu'minina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wijraka alladhi anqadha dhahrak warfa'na laka dzikrak wa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran wa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Oke. Ya. Surah Taqabbalallahu minkum taqabbal karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
aturi lungguh gampar masak.
Sophia, amarah lu amah lan mutmainah ngger. Kene coba ndang nyerak orene. Arep tak tekoni kok kowe mau kok malah do santai lho. Sing siji tawang-tawang tangi jane iki sejatine ana apa to ngger? Kene coba ndang matura. Iki mau rak aku rak kongkon karo awakmu wong papat. Tak kon jaga kae mau putraku si Joko Jlagur. Kamangka ya ngger. Putraku si Joko Jlagur kae mau putra titipan. Wanci-wanci ndungkap tataraning kadewasan bakal dipundhut Rama lan ibune. Lan putraku kae mau uga duweni sengkala ngger. Banjur iki mau putraku kae mau si Joko Jlagur ki ana ngendi ngger? Tak derenge kula matur Nini Legeyek. Heeh. Kula diutus njagi si Joko Jlagur kalian Kaki Legeyek. Nanging raga kula tansah sayah. Banjur kula leren Nini Legeyek. Lah kok dadak nganggo leren ki apa ya do mlayu olehmu njaga kok ya. Lerene kula sakmenika mbarengi tekone pedhut ingkang peteng Nini Legeyek. Oh pedhut kae lemangan ana nduring payon kae mau to. Nggih, Aku mau ya ngerti ngger yen to kae mau ana pedhut nanging aku ya padha wae ki rada ngantuk. Dadi ki mau aku sak liyepan. Kowe tak tinggal turu sedelok. Lah terus piye ngger? Pedhut menika mbarengi murcane kadang kula anom Nini Legeyek. Murca piye tegese lho ngger? Anes Nini Legeyek. Putraku kae mau murca saka ngembanan ngger. Sophia amarah alu amalan mutmainah ngger. Kowe ngerti? Takon jaga putraku. Lho kene ngopo kok malah sak penakmu dhewe malah do keturun lho ngger. Ngger Sophia amarah lo amalan mutmainah. Ngertenana yen to putraku ngono wae kae mau putra titipan. Kamangka ngger putraku bakal dipundhut Rama lan ibune ngger. Kaki Legeyek iki meleng lawan aku ngger. Putraku kae mau duweni sengkala. Dadi putraku duweni sengkala kae mau yen to ana bebaya apa wae kae mau. Kabeh dipasrahke kelawan aku lan awakmu wong papat. Kene kok malah kowe do sak penakmu dhewe, malah do keturun. Lho ora lara. Aku ya mesake lho ngger. Ngger. Sophia amarah lu amalan mutmainah. Aku ngerti. Kabeh ngono wae kowe mau wis disiti karo Kaki Legeyek dadi badan wadah. Aku ngerti ngger. Yen ta awakmu wong papat kae ora ngerti ana ngendi papan tununge putraku si Joko Jlagur. Jalaran kabeh kowe mau wis disiti karo dadi badan wadah karo Kaki Legeyek. Tak kira wae ngger. Putraku si Joko Jlagur kae mau dicidra bangsa alus. Ngger. Ayo padha rewang-rewangono ndedonga supaya Kaki Legeyek ndang kondur. Sadurunge Kaki Legeyek kae meleng kelawan aku sadurunge tindak ngger. Meleng kelawan aku yen ana bebaya apa wae ana omah sing ora bisa ngoncati. Ngejuga lemah kaping 3 Kaki Legeyek bakal kondur. Rewang-rewangono ndedonga ngger ayo ngger. Kaki Legeyek Kaki Legeyek. Kakang kang baru. Kaki Legeyek. Iya. Ana parigawe apa nganti siadi gejuk Bantala kaping katri dadekke para kakang tratapan anggone bali nang jroning omah. Kaki Legeyek ngaturaken katiwasan ingkang kathah Kaki Legeyek. Kaya ngono ya. Kaki Legeyek. Panjenengan rak nitipke kang putra menika wau si Joko Jlagur dumateng kula lan putra kula sekawat menika wau. Rikala semono sadurungipun Kakang nyambut gawe nang kutha raja kang gedhe kae aku titip marang anak mulanang si Joko Jlagur. Ndak aturin jaga ngreksa keselamatane marang kadang-kadang itu anak mulanang si Sophia amarah alamah lan mutmainah. Nanging
Wektu dina iki bareng pun Kakang bali ana omah. Kahanan sakjroning omah tetanduran kok padha bosah basah kaya ngene iki mau janjane ana kedadian apa? Kaki legi nggih. Heeh. Kula badhe matur ingkang prasaja Kaki. Kondo kante walaka marang pun Kakang. Ampun duka kalian kula. Pun Kakang ora bakal duka. Ora bakal gendak sikara marang Siadi waton Siadi gelem blak kotang bloko suto marang pun Kakang. Coba atine ditasa dhisik yen arep kondo marang garwane. Kaki legi. Kepriye? Putramu si Joko Jelagur sing nok titip kelawan aku lan Sopiah amarah halu amah lan mutmainah Kaki. Putramu kae mau morca. Anakku ilang. Nggih. Nene legi. Kaki legi nggih. Kaya kedodok rasane atinipun Kakang bareng krungu pawarta. Siadi ngandhakake yen wektu dina iki anak mulanang si Joko Jelagur ilang saka ngembanan. Nene legi. Kaki legi. Apa Siadi lali? Joko Jelagur kae dudu putraku uga dudu putrane Siadi. Iya apa ora? Kula mangertosi Kaki legi nggih. Mula saka niku Kaki legi nggih. Kula le tawang-tawang tangis banjur yen to Rama lan ibune bakal mundhut kang putra. Panjenengan kalian kula matur kados pundi Kaki legi. Ngene lho ngene. Kaki. Lelakon iki damar mancung cinupet. Cukup pun Kakang lawan Siadi kang mangerteni. Ing papan kene aja nganti tangga teparuhane awake dhewe ngerti yen to Joko Jelagur ilang saka omah. Aku weling kene tak aturi nyaket marang pun Kakang tak jarwake. Ing wektu dina iki Siadi aja wedi kangelan. Aku tak goleki ilange anak mulanang Joko Jelagur. Siadi tak aturi manjing orang Sanggar Pamujan meminta manugrahaning Gusti Kang Akarya Jagat. Aja pati-pati jugar. Anggone Siadi semedi ana jroning Sanggar Pamujan yen to pun Kakang durung jugarake anggone Siadi semedi. Kados ngaten sendika dawuh Sing kula pamit ati-ati tak Kaki pangestoni legi. duga-duga dikawong ati-ati aja kari. Marang kadang itu anak kelenang Joko Jelagur Sopiah amarah alamangan bapak ini. Podo maju. Maju! Aku tak takon lawan kowe Sopiah amarah alamangan bapak ini. Pitakon ku iki wangsulana kanthi permati aja nganti kowe tedeng aling-aling. Tumpang sanggonmu kandha marang Kaki Legaya. Lara-larai kepriye kok nganti ana lakon. Dina iki kadangmu tuwa si Joko Jelagur ilang saka ngembanan ya murca saka sakjroning omah. Nggih, Kaki Legaya. Ayo. Wektu dina iki asal usule mula bukane kepriye? Nganti anakku lanang Joko Jelagur ilang saka omah. Aku tak takon lawan sliramu. Sopiah amarah alu Muhammad Pak Ina. Dina iki yen to kowe ora pawangsulan jalaran kowe teledor. Ing papan kene kowe ora nggatekake dawuh Kaki Legaya. Bocah kae anak tunggal. Kae ora anak kowe dhewe ning pun anak titipan. Kudune kowe bisa njaga keselamatane. Iki sing tanggung jawab iki kowe. Nah iki lara. Sing wakeh iki. Sing cilik dhewe ndi mau. Sopiah maju. Maju, iki kudune ki kowe. Lara. Sakit meneh. Iki totohane nyawaku. Totohane iki ndelek maju. Maju. Iki kowe mumpung ketemu aku. Kal sing siji. Ayo. Aduh. Ndelek ya kumpul wong tua. Lara. Meneh. Aduh. Iki tunggale. Kene. Ayo, maju. Kene. Iki kriwikan dadi grojogan sing durung tuk giliran sing ndi mau. Iki sing durung tuk giliran. Wes, durung iki kowe sing lemu dhewe. Iki amarah
Sopiah maju. Maju. Kowe mbiyen tak kudang. Tak dulang gedang sauler bareng wis ngancik tataran ing kadewasan tak kokon njaga bocah siji. Wong papat njaga bocah siji kok ora bisa kebangetan. Kebangetan teman lah urip. Iki durung. Durung. Iki kudune iki kowe. Kowe. Uga kowe. Sopiah. Ing papan kene nganti ana lelakon. Iki kriwikan dadi grojokan. Kene maju. Nek lelakon iki nganti wong tuane ngerti. Iki durung tak kapak-kapakke. Kok ndelik. Sofiah, iki kudune iki kowe. Uga kowe. Totohane nyawaku, iki tenanan. Jiraya ada didelikke. Iki totohane nyawaku. Kowe tunggale, iki ya tunggale. Nganti lakon iki wong tuane ngerti yen to anak sing diparingke kae legane ilang ndak kira aku bakal nampa pidana. Mula kang saka kuwi Sopiah amarah alomalan mutmainah. Dina iki kowe aja wedi kangelan, bocah papat ndak utus golek ilange kadangmu sak utuhe. Aja pati-pati bali ana pengarep-arep kae iki. Mangkat tak presoni nggih bocah bagus. Sopiah amarah alomalan mutmainah. Oneng papan kene kowe tak utus golek ilange kadangmu. Joko Jelagur iki wis bali ana pengarepane kaki legeye. Katik ngirit Sardula sing cakmene gedene. Apa ya bener? Sardula kang kok irit kok sowanake nang pengarepane kaki legeye iki. Sardula kang ngaglah kang nyidra maring kadangmu ana mesti Joko Jelagur. Bener. Bagus. Nadyan kowe ora bisa mbalekake kadangmu Joko Jelagur ning kowe wis bisa nggawa bali wujuding Duratmaka sing nyidra marang jiwa ragane anakku lanang si Joko Jelagur. Mula kang saka kuwi Sopiah amarah alomalan mutmainah. Dina iki ngger bocah bagus aja wedi kangelan. Kowe bakal tak beset jiwa ragamu dadi badan manjing jiwa ragane kadangmu sak utuhe. Tejo solaksana tejane wong anyar katon. Kowe wani malang. Kaya ondo, ganjel kaya kerikil. Yen kowe bisa tata jalma kaya satataning jalma menungsa lumrah. Sapa kang dadaranmu? Lan saka ngendi papan gunungmu? Kisana. Babuh parat. Wong gedhe dhuwur Ana paran. tabuh marang aku. Dasar keparanyata. Sajroning jagat tanah pulo Jawa ya kene. Ora ana loro, uga ora ana telu. Ya mung sawijine aku sing kena diarani Bathara Kala Glabsaka. Ya aku Raden Gembong Kamijaya. Balik kowe sapa wong gedhe dhuwur. Wani ngridul aku kowe sapa dadi dosana mama. Babuh parat. Yen ta ing papan kene pangling marang pawongane nang ora pangling suarane. Dina iki lek mripatmu jerengen gobokmu ing papan kene sak lumahing jagat sak kureping langit ora ana loro, ora ana telu, mung siji. Jejuluk kaki legayeh ya dalan pangruwat kang dadi aranku. Halah. Yen tak sawang-sawang wasuryamu, aku ora pangling marang kowe. Sejatine kowe kuwi bocah ireng cemani loko sakebaran kang aran Raden Pentol Raden Toko. Yo, Lantip panggrahe tamu ing papan kene ya ora tak selaki, ora tedeng aling-aling. Yen ing papan kene kowe pengen mangatane sejatine kaki legayeh jejuluk Raden Pentol wong ireng cemani loko kang bakal ganggu gawe ngerido apa kang dadi laku jantramu. kaki legeye. Ana paran. Aku arep dongengake sawetara. Ya, Mula kabeh padha didongakake. Ing nalika semono tak midhangetke karo kala Glabsayuda. aku duwe gelar Sinopati Agung ana ning Majapahit. Iya.
Raden Gembong kami Jaya kang dadi aran. Ing nalika semana ing Majapahit ana pagebluk sing gedhe. Esuk lara, sore mati. Sore lara, esuk tumekaning pati. Iso gagas waras entuk tumbale bocah sak kembaran cemani loko. Kang aran Raden Pentolan Raden Tebub. Ing nalika semana aku bisa ketemu Raden Pentolan Raden Tebub. Dhewe tak rebuk karo naris ora gelem malah dadekake peperangan sing gedhe. Bungah sak jroning atiku anggonku menang peperangan karo Raden Pentul. Nanging aku lali Purwodok Sina. Aku wis diweling marang bapa guruku. Yen perang karo sapa wae aja ngasih guyu lakak-lakak. Nanging aku lari Purwodok Sina. Aku guyu lakak-lakak. Katoncem lorot ana sak jroning lak-lakanku. Dipepes Raden Pentul. Dirageh Raden Pentul dipepes sotot bubayuku. Aku ora duweni daya. Jaluk mati ora diwenehi mati. Malah didadekake reh-rehane Raden Pentul. Ing nalika semono aku dikeki papan panggonan ana ning alas rob. Kaya ngono bener. Diparingi pangomben-omben ana ning rawa sedu. Diparingi jeneng Sri Bentara Kala Grabsaita. Diparingi jadang pangan titise bapa Adami Bukawa 7 cacahe. Bakal tak wedharo siji bapa siji Ing papan kene coba aku kepengin mangerteni. Nek biyen kae jadang panganmu ya tadah kala mongsamu kebo sapi kidan menjangan kewan alas sak panunggalane nanging bareng wis nganggo gelar Sri Bathara Kala ya gelap sayuta sing dadi tadah kala mongsamu ora ana liya titise anak Adam lan Ibu Kawah sing nandhang Sukerta. Mula kang saka kuwi coba wedharake sawiji mbaka sawiji timen gamblang anggonku nampa ora kala. Kaki legek. Iya, ana paron. Angka kaping pisan. Darbeni sangang sasi 10 dina. Wong sing lairake ponang jabang bayine barengi mletheke Surya saka wetan. Kae kena diarani bocah julung wangi utawa bocah julung kembang. Bocah kae duwe sengkala kaki legek. Yen ora diruat sengkale bakal tadah dadi kala mangsa. Angka kaping pindho. Darbeni sangang sasi 10 dina. Wong sing lairake porang jabang bayine barengi bedhog deng utawa barengi tabuh rolas. Kae kena diarani bocah julung sungsang. Bocah kae duwe sengkala kaki legek. Yen ora diruat sengkalane bakal tadah dadi kala mangsa. Angka kaping 3. Darbeni sangang sasi 10 dina. Wong sing lairake ponang jabang bayine lahire barengi anslupe Surya saka kulon. Kae kena diarani bocah julung caplok utawa bocah julung sarap. Bocah kae duwe sengkala kaki legek. Yen ora diruat sekali bakal tadah dadi kala mangsa. Kaping 4. Ning desa ngendi? Lan ning kutha ngendi? Wong sing duweni anak siji cacahe. Mbuh lanang, mbuh wadon. Yen lanang kena diarani bocah hontang-ating, Ora luput. yen wadon kena diarani bocah hunting-hunting. Bener kang dadi kandamu. Bocah kae duwe sengkala kaki legek. Yen ora diruat sekalane bakal tadah dadi kala mangsa. Angka kaping 5. Ning desa ngendi lan ning kutha ngendi? Wong sing duweni anak loro cacahe. Lanang wadon utawa loro wadon lanang. Loro lanang kabeh utawa loro wadon kabeh. Yen bocah loro lanang wadon kae kena diarani bocah kedana kedini. Yen bocah loro wadon lanang kae kena diarani bocah kedini kedana. Yen bocah loro lanang kabeh kae kena diarani bocah uger-uger lawan. Yen bocah loro wadon kabeh kae kena diarani bocah kembang sepasang. Bocah kae duwe sengkala kaki legek. Yen ora diruat sekali bakal tadah dadi kala mangsa. Angka kaping 6. Sing angka kaping 6 coba blakake ing papan nggih. Wong sing duwe anak 3 cacahe. Lanang kabeh, 3 wadon kabeh, 3 lanang wadon lanang utawa anak 3
wadon lanang wadon. Yen bocah telu lanang kabeh kena dari bocah cukil dulit. Yen bocah telu wadon kabeh kena dari bocah gotong mayit. Yen bocah telu lanang wadon lanang kaya kena dari bocah pancuran diapit jendang. Yen bocah telu wadon lanang wadon kaya kena dari bocah pancuran sendang diapit pancuran. Bocah kae duwe sengkala kaki legeyek. Yen ora diruat sengkalane bakal tadah dadi kala mangsa kaki legeyek. Kaki legeyek. Ana paran. Angka kaping 7. Angka kapamungkas. Mula kabeh padha didongakake. Yen saka kulon kena darane ujar. Sekelor kena darane nandar. Iya. Teko wetan kena darane uni, teko kidul darane kaul. Ujar, uni, nandar, kaul. Ora mandi saka ucape wong liya. Nanging mandi saka unek-uneke dhewe. Wong sing duwene ujar uni nandar kaul kae kok ora duras sengkalan utawa sing lali bakal cegat dalan prapatan tumpes pitung turunan kaki legeyek. Kaki legeyek. Sri Bathara Kala kebri. Ning gene yo. Aku dina iki wani mlebu ana sakjroning desa Peganjaran Duka Delinga kene. Sakjroning desa Peganjaran Duka Delinga kene ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Harkan Widianto adalah Ibu Suyanti. Ibu Suyanti kaya duweni anak siji cacahe lanang. Sing kena diarani bocah untang-anting. Sakwise tak tadah dadi kala mangsa, ora gawe adem ayeme sakjroning wadukku. Malah kaporo gawe sengsarane. Iya kenapa kaki legek? Gembong kami Joyo. Ya Bathara Kala. Ana ing papan kene dalan rupak kowe mau kedisikan. Mangerten ana. Yen to kabeh kang kok kandhakake ku mau kalebu anak kulanang si Joko Jelagur dadi jadan pangane Sri Bathara Kala. Nanging lali-lali tak elingke ning papan kene. Bathara Kala ya gelap caita. Kena kowe nadah kala mangsa marang pawongan kang kok kandhakake mau. Siji wiwitan nganti 7 pamungkas. Ning wong tuane yen to gendong lali. Ana ing papan kene anak kulanang si Joko Jelagur, wong tuane panjenengane Bapak Harkan Wijanarto lan Ibu Suyanti kae eling marang reget sing dumunung marang jiwa ragane anak lanang si Joko Jelagur nganti ruwat sengkalane. Ing papan kene nganti ndadekke panas pedes pres sing dadi wadukmu. Tak wenehi ngerti, Bathara Kala gelap sayuta. Ponang jabang bayi mau wis dudu anake Bapak Harkan ning wis dadi putrane kaki legeye. Wis tak wenehi sifat kandel, wujuding aji sangut kang tumiyung meneng janggane bocah kuwi mau. Mula kang saka kuwi. Yen kira tak jum kerananing becik balekke utahke kanthi utuh anak kulanang si Joko Jelagur. Ana pangarepane kaki legeye. Wih ladalah. Kaki legek. Ana paran. Sugih kedel bondo wani. Dasar kepranyata. Kowe wani njaluk anakmu wis ana sajring bogar bang iki. Apa pawitan? Ing papan kene nganti ora kok utahake wujuding anak kulanang si Joko Jelagur. Rawe-rawe lantas malang bakal tak putung Bathara Kala. Kaki legek. Ana paran. Umpama iki dina Sri Bathara Kala gelap saya njaluk bebono. Apa kesanggup minangka? Ing papan kene yen to kowe gelem balekake anak kulanang Joko Jelagur ning kowe njaluk ijol, kowe njaluk beboleh. Yen to mung Mas Picis Raja Brana. Sandangan Kang Sarwa gumebyar waton ora njaluk kudune nglintang kelawan rembulan. Ndak kira kaki legeye saguh mudanan sing dadi bebana. Coba kaki legeye. Kandhake ana pangarepane kaki legeye. Ruwono gobokmu lan lekno mripat. Aku rak butuhake Mas Picis Raja Brana. Ora njaluk busana kang pati gumebyar kae. Banjur kok karepake kawatir. Temurune lintang lawan rembulan kae ora. Anakmu kuwi raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sukma. Dasar keprayo. Pinangka gantine raga kekantilan nyawa sing kepanjingan sukma. Sing nganggo sarwa seta. Kang aran pitik putih siji cacahe kuwi sing kepisan. Angka 2 mori putih sadedek pengawe. Angka 3 beras sapitrah sak bumbune
ora esuk ora sore sing dadi pandhake Sri Bathara Kala Gelap Saita bakal mbok wujudi. Dina iki bakal tak utahke anak. Bathara Kala ya gelap sayi to. Maning parat. Kowe njaluk ijol wujuding raga kang kantilan sukma. Siji cacahe, sing angka loro kowe njaluk ijol wujuding beras fitrah saubur rampene. Sing katelu kowe njaluk bebone wujuding mori putih sak dedeg pengawet dhuwure. Telu-telu ngatunggal mau yen aku bisa wujudi bakal kok balekake kanthi utuh. Bathara Kala gelap sayu to. Ing papan kene urusan dadak kesuwen. Mundur sak jangkah tak tampane. Bakal tak utahke anak. Ayo. Ini lagi ya, gini. Tak aturi juga ranggone si Adi Smeti ini lagi ya. Kene-kene ini ndak aturi juga ranggone si Adi Smeti. Jalaran Atmojo Putramu anak melanang wis bali ana ngomong. Alhamdulillah ya kaki legeye. Anakku ki mau wis ketemu. Apa ora ana cacate ki? Coba diteliti wiwit jempol sikil nganti pucuk rambut. Kaki legeye. Anakmu iki mau ora ana cacate sawiji apa-apa. Alhamdulillah wis ketemu aku ya ora pangkling lawan anakku kaki. Jalaran anakku kae mau kalungan janur kuning kaki legeye. Tak rewangi munggah gunung medun jurang. Pun kakang ora pati-pati bali ning omah yen to durung bisa nyuwanake anak melanang si Joko Jelagun. Iku wis bali ya mong aku weling mbok menawa wong tuane sak kloron teko nang ngrompoke awake dhewe si Adi aja bakal buka wewadi. Kaya ngono ya kaki. Cukup pun kakang kawan si Adi kang manten. Sajake kono penjagaan ganter ke menawa ana tamu kaki legeye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak so Ibu. Mboten kok teges kula tambuh mboten. Ceri kala semanten sing andika sampun nate swanten daleme kula. Ingkang sowan menika pendhanipun Bapak Harkan Wijanarta Ibu Suyanti. Ingkang sowan. Pak Bu, wonten wigatos menapa jeneng andika sak kula warga sowan teng rompoke kula ing pepanggihan wekdal sonten menika katuran matur sumangga Mas. Ngeten kaki legeye. Saderenge kula matur. Kula saking keluarga Bapak Harkan badhe silaturahmi wonten rompok kaki legeye dalah ini legeye. Sing kaping kalih Bapak Harkan dalah Ibu Suyanti badhe ngajak wangsul putranipun kapurih sampun digulu mentah kaki legeye. Soho nini legeye. Kados makaten. Sing kaping 3. Nggih. Bapak Harkan dalah Ibu Suyanti badhe maringi sedekah kagem kaki legeye dalah nini legeye kapurih sampun ngarwat putranipun. Makaten. Nggih. Bapak cetok gamblang tur wijen cunduk atur sing andika. Ing mriki panjenenganipun Bapak Harkan Ibu Suyanti sowan silaturahim ingkang angka kalih badhe nyuwun wangsul putrane jenengan. Napa leres putrane ajeng dijaluk bali, Bu? Nggih. Kok dijaluk bali niku ajeng dinapake. Ajeng dipun nikahake. Benjang-enjang. Oh nggih. Menawi to jenengan ndika badhe nyuwun wangsul putrane jenengan tak aturke jenengan. Kok nggawa oleh-oleh sing sakmono akehe. Kadamel bebungah dumateng kula saha garwa kula. Damel tebusan nebus putrane jenengan sing rikala semono kaparingaken dumateng kula. Napa kinten ikhlas? Lahir batin. Nini ayo ditampani saking panjenenganipun Ibu Suyanti. Ikhlas lahir batin paring bebungah kang diaturake. Ya. Bapak saha Ibu gandeng jengandika badhe nyuwun wangsul putra jengandika tartamtu badhe kula aturaken. Namung saderengipun kula aturaken ing mriki kula titip eling nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kula badhe titip eling dhumateng Ibu Suyanti. Nika janur kuning ingkang dipun agem putrane jenengan tak paringke jenengan, Bu. Janur kuning niki mengke dekek ngandhapipun anggenipun Kang Putra Sari. Ngaten nggih, Bu.
Sak suwene sepasar dino, 5 dino lawase. Jenengan dokokno ngisor bantal monggo, ngisor kasur langkung prayogi. Sak suwene sepasar dino. Mangke nek mun sepasar dino terus jenengan pundhut, jenengan bucal. Ning kula weling, Bu, Pak. Mengke nek gua janur kuning niki mengke ampun teng ngarep omah Bu nggih, utawi teng dalan. Mengke nek dilangkai tiyang, dilangkai jalma menungso, mesakake tiyang sing langkai janur kuning menika, nadyan mung sepele kawujudane. Menika wonten reket ingkang dumunung saking jiwa ragane putrane jenengan. Pramila mengke dipun bucal wonten ing lab. Nek cara Demak teng kali Bu, ngoten nggih. Nek cara Demak teng kali. Nah, syarat saranane ben selamat putrane jenengan sak keluargane jenengan sedaya diniati ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Orang gua janur kuning, gua sengkalane anakku Joko Jelagur. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Terus jenengan bucal. Ngoten nggih. Tak baleni sepindah melih. Mangke jenengan lali takok bose, takok ketuane nggih. Diniati bismillahirrahmanirrahim. Orang gua janur kuning, gua sengkalane anakku Joko Jelagur. Muga-muga selamat ora ana langan suwiji apa. Terus jenengan bucal. Ngoten nggih Pak, Bu. Niki welinge kula sing pungkasan. Lah, terakhir niki penutup Pak, Bu. Gandeng putrane jenengan rikala semanten jenengan paringi jeneng Muhammad Azhar Haristianto ing mriki tak tambahi tetenger Joko Jelagur. Ora ketang sepisan Pak Bu jenengan timbali. Muhammad Azhar Haristianto Joko Jelagur, ayo takjak bali. Ditimbali Bu, dijak mulih lajeng domah-omahke. Iki tak oling. Nyelukno anake aja nangis Bu nggih. Atine tetek ngoten. Jenengan wis terbik-terbik masalahe. Kula ngertos. Wis tak jawi nangis. Pun. Monggo Pak. Yen anakku Muhammad Anjar Ristianto Joko Jelagur. Ayo nanti jak balik. Dalem Mbak, nggih. Gentos Ibu Ningger anakku alon-alon Bu, nggih. Alon-alon nganti. Ger anakku Muhammad Anjar Ristianto Joko Jelagur. Dalem Bu. Ayo tak jaman. Nggih Bu. Sampun Bu wis lukar, wis nangis monggo. Oleh aku nangis. Nek wau ngreget-ngregeti nggen kula ruwatan. Ayo sungkem Bapak sayang. Salaman kali Bapak, salaman kali Ibu. Manggone tengah. Nggih. Ya, manggone tengah. Nggih, niki Bapak tak aturi maju, Ibune maju mriki. Niki Pak sing penggote ngene, Mbak. Nggih, Bapake mriki, Pak. Ibune kalih. Mungkin nek pun kula selawate ping 3 cabut ngoten nggih, Bu. Wis bar. Wis ora usah ditangisi niki rampung, Bu. Plong ora duwe reket meleh-meleh ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi ucapan sholawat ingkang badhe kita waos. Mugi-mugi hajajanipun Bapak Arkan Ibu Suyanti anggenipun ngawontenaken ritual ruwatan tansah manggih kuwilujengan, manggih keselamatan. Dipun paringi bagas waras panjang umur, dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang halal melimpah tur barokah, dipun paringi umur ingkang panjang kangge ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi risang pinanganten ing badhe mangun baluwisma saged pamanggih rahayu widodone sekala nereng sambikala boten wonten alangan rubeda punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Gerat Pak. Monggo Pak, sampun terus selamat. Selamat sampai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sri Torokolo yuk gelap. Sayut toh. Ana ing papan kene kaya ngenteni kata sing iris sing tumetes jroning pantala. Nanging aku ora bakal mblenjani, aku ora bakal ngapusi apa kang dadi janjiku. Yen to kowe njaluk ijol raga sukma beras fitrah sak ubur ampene uga mori putih sak detek pengawe wektu dina iki. Sawangen nyoh. Tampanono Torokolo gelap sayut. Bakal tak tampani gak gitu.